gula iki lur ceritane iki mang ya. Gula iki mek 5000 bayangno sakmene. Kan semelaran. Bro. Semelaran. Mantap lur. Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama Giba Mena. Oke lur, selamat pagi. Gimana kabar kalian semuanya? Nah, iki lur isu-isu aku lagi nyapu pawonku lur. Iki ceritane aku arep gawe soto. Nah, tapi aku tak resik-resik dulu lur. Tak saponane dhisik, cekno ketokane ricik. Soale lek gak disaponi lur mesti godhong-godhong teko ndukur iki wis wah. Gak ono semenit ngono wis kebek. Dadine kudu disapu dhisik iki lur. Nah, oke, okay, langsung aja kita bersihkan lur. Mari ngono melok aku masak lur. Iki masak soto Lamongan. Wah, dijamin mau mantap iki lur. Ojo nandi-nandi, tetep di subscribe, like, komen, dan share. Ojo lali keplak subscribe lur. Terima kasih, maaf merepotkan. Langsung aja kita bikin soto Lamongan. Let's go. Nah, ya iki lur, iki nutukno video sak durunge ya lur. Berarti aku mari blonjo kan nak pasar tuku ayam. No. Iki ayam sak kilo lur. Tuku dodo mentok tak gawe soto karang apa karang aku iki wingi ndelok videone Banu Gomez nak Surabaya to mangan soto Lamongan. Ya Allah kemeter aku kaya bayangna sampe anak kene gak ono soto koyo ngono terus Bandung mangan soto luwek enak waduh sing nak omah bro bro ilerku sampe netes-netes lur aduh iki Bandung rek enake aku ngono akhire aku ya wis lah daripada golek soto nak kene mayang-mayang gak ono sing soto Lamongan original aku tak gawe dhewe. Oke, langsung ae iki aku mang yo bar blonjo bahan-bahane. Tetek bengeke kuabe lur. Lho, tuku minyak barang soalnya minyak kuntek lur. Di, entek karek titik. Bar ngono iki yo ono tumbar barang lur. Akeh lah ono jahe, iki jahe aku yo sik duwe sak plastik. Iki kok gawe kora-kora sak mene. Tak apa-apa, sing penting ana apa jenenge? Ana sanlete. Lho, iki kecap lur. Iki kecap engko gawe. Ya lek sing kepengin mangan soto ambek kecap ya kecap. Gula iki lur, ceritane iki mang ya. Gula iki mek 5000 bayangno sakmene. Kan aku nukokno iki to lur, semire Vela, cekno dadi ireng maneh rambute. Lah, jilala, mbak iku ngomong, "Mas, enggak sekalian nebus gulanya mas tinggal 5000 ngono." Waduh ya wis menyisan lur. Padahal biasane sak mene iki ya 14.000an lek jari Bandung lur. Oke, alhamdulillah. Terus iki aku ya tuku loncang ledri, lho. Bawang pre lek ngarani. Terus iki ana seledri. Ana tuku jeruk barang. Lho, jeruk nipis. Bihun, iki suun. Suun lur, wis sak mene ae pokoke gawe jangkep-jangkepan lur. Tuku masako. Lah iki mang aku tuku gula. Ceritane kan nak pasar dhisik baru nak Indomaret. Lu omong aku gak tuku gula lur, wis ana iki. Wis ana apa gulaku mau. Tapi gak apa-apa lah. Kemiri. Terus iki ana gawe koyang kok lur, kerupuke. Wis pokoke jangkep iki lur. Jangkep, jangkep, jangkep. Ana godhong jeruk. Terus iki ana micin. Ya wis ya apa ya lur, aku wis kulino lek masak iku atik micin, lek gak atik micin iku rasane koyo piye ngono. Ya selama kita makainya itu enggak berlebihan itu enggak akan jadi masalah sih. Katanya seperti itu, kayak ilmuwan-ilmuwan yang sudah meneliti kandungan micin apakah berbahaya dengan badan kita gitu. Dan katanya akan berbahaya bila konsumsinya itu dalam keadaan mentah terus habis gitu berlebihan itu akan bisa menimbulkan akibat apa? Kayak dampaknya itu pusing, mual-mual gitu lor. Tapi ya nanti sembuh lagi gitu. Cuman ya keyakinan orang kan berbeda-beda sih lor. Pokoknya ya lek sampean yakin iki nggarai bodoh, nggarai apa jenenge, nggarai berpenyakit cara ngono nganu ya wis pokoke gak digawe ngono ae lor. Pokoke kabeh iki teko keyakinane dhewe-dhewe lor. Wis ngono ae lor, gak usah dawa-dawa mbahas micin. Iki ana lada, terus ana iki barang apa uyah ana empon-empon wis jawangkep lho ana lombok lah kumang iki nggawa lombok tak gak ya lho kari rek lombokku nak nisor lor waduh ana sing keri lor ya wis sik tak njukuke dhisik lor lho brambangku tak njukuk lombok sik mudun ya lor mari ngene langsung eksekusi masak soto Lamongan.
Nah, iki semirku. Sementara enggak ngene sih. Sik koyo manuk peking. Ya, tak ngono ah. Wis, langsung ya, let's go. Kita masak. Oke, Lur ya, iki langsunge Pak Dewi rebus ayame lho. Kita rebus dulu ayamnya, ini tadi udah tak cuci, wis tak umbal Lur. Langsungnya digodok sih. Tak hidupkan perapiannya dulu ya, Bos. Bismillah, murup. Pak nasi Lur, banyune Lur, kayak godok ayam Lur. Ditutup. Iki kok brambang kabeh bumbu kate tak gongso dhisik Lur. Cekno ngulek iki gak suwe-suwe ya. Tapi lek sampean kok kepengin langsung diulek mentahan ya gak popo. Tapi kunir karo kemiri, tumbar iku digongso dhisik. Cekno penak Lur. Berhubung aku kan gak apa tungku mek situ Lur, jadi ini ya ini ki kudu lin, lek gak ngono kok ndak kerja dua kali coy. Iki kan wis umup ya, aku tak godok lombok dhisik nggo sambeling kok Lur. Aku soal iki mang ya pancine ya mek nggur situ iki tok. Oke Lur, iki wis mari godok cabenya, kita angkat dulu. Diangkat sik Lur. Bawang putih, lombok, dintas, wis bar le digodoknya. Oke Lur, iki bumbune tak sisihkan dulu. Sekarang nyambi ngerajangi iki Lur. Apa? Seledri. Nah, ini seledrinya kita cuci dulu ya Lur. Ini Lur, rebus ayamnya enggak usah terlalu lama karena ini hanya buat menghilangkan kotoran yang ada di ayamnya aja. Kayak kotoran-kotoran biar airnya nanti enggak butek ngono lho Lur. Ini kita angkat. Kita tiriskan. Oke Lur, jadi rebusan pertama ini enggak kita pakai. Kita pakainya yang nanti rebusan yang kedua ya Lur, karena ini kan kotor jadinya nanti di kuah sotonya itu kurang bagus gitu loh. Nanti enggak bisa bening gitu. Ini buang aja. Langsung masukkan. Jangan lupa tambahkan lada bubuk atau merica ya Lur. Ini secukupnya aja sesuai selera.
Oke. Kita haluskan. Oke Lor, ini bumbunya udah selesai tuh, udah halus. Dan rahasia kenikmatan soto Lamongan adalah berada di bandengnya. Jadi anak bandengnya Lor, kayak gini, ini bandeng wis prestoan Lor, soalnya cek no durine wis gak adik milik ya, langsungnya dilembutkan. Kalian juga bisa pakai udang Lor kalau gak ada bandeng. Nah wis halus Lor, kayak gini langsungnya kita gongso. Nah. Iki aku nggae sotil apa stainless saya Lur, soalnya sotil kayuku gak ono Lur. Dadi sak onoke wae gak popo, los. Dan ini gegeden saja iki Lur. Kita tambahkan minyak. Kasih geprekan laos. Oke Lor, setelah ditaruh panci kita panaskan lagi buat ngerebus ayamnya lagi Lor, buat nyari kaldu dari ayamnya Lor. Nah ini yang tadi udah direbus loh, kita masukkan lagi. Nah, mantap. Nah ini ayamnya kita rebus sama bumbu sotonya Lor, sampai mendidih. Tak sambi kora-kora sih ya Lor, soalnya ini ngambek ngenteni ayamnya umop, enggak dikei bumbu kayak seasoning ngono lah. Seasoning apa-apa ngono ya, gak aru aku. Yang penting kok lek wis umop dikei uyah ambek masaku, cek no ayam engko pas digoreng itu ono rasa yang ono lho Lur. Oke kita kora-kora sik Lur. Oke, kita berpindah ke bawang brenya atau loncang. Ini mau aku taruh sini. Bentar, ini mau aku irisin dulu teman-teman. Oke Lur, sekarang tinggal goreng ayamnya. Let's go. Kita goreng dulu Lur. Oke Lur, ambek ngenteni minyak panas iki tak sambi gawe koyan nih Lur, cek ora kesuwen yo. Iki bawang putih digoreng terus ambek kerupuk Lur, kerupuk urang. Kita remek-remekkan gini ae. Oke Lur, kita coba jajal masukkan. Oh. Aduh, jangkrik panas. Ini panas ternyata coy, kena apinya coy. Ini. Lanjut guys, sambel Lur. Sambelnya itu gini aja. Kasih penyedap rasa. Kasih garam. Kasih gula sedikit. Oke, langsung aja kita ulek. Thank you.
Oke lor, semuanya sudah ready. Cuman sayang iki mang brambange lor. Eksotis. Bosong coy. Soale ya apa ya iku mang ya? Karena ditinggal. Jane ayo ngen tas, mar ngono tak tinggal mindah kamera sret. Wah, wis ireng coy. Tapi ya gak apa-apa lah. Ngene kok dipilih sing gak gosong iki lho, ono titik. Niki aku tadi bakul soto lor. Iya, tadi bakul soto. Mae sing nelaning-nelaning lor. Iya bro lah, kayak tas mateng bro. Wah, komo-komo iki lor. Mantap. Enak iki lor. Ambune soto Lamongan. Khas Lamongan. Kok coba ya. Iki orang Lamongan, Bandung iki. Kok dites. Ya apa rasanya soto ini? Apakah udah oke? Apa belum ya Bandung? Oke. Pokoknya tes mengetes iki. Nomor satu pada saya. Panas yo Bandung. Panas mangka nang ngiri sih gak iso apik. Yo disuwir ngene wae. Ra apa-apa yo lur. Gak apa-apa sing penting kecuwil. Kecuwil. Ngene iki ana ndoke. Lah aku kate ngomong ngono, Bang. Enak yo. Jeroane yo. Ndoke ana jeroane ngono wae, jan wis. Terus ana babate. Soto daging iku babat. Daging, Bro. Gak apa-apa, campur-campur ngono lho, enak koyo awake dhewe sing nak Jombang biyen lho, lur. Ya ampun. Panas iki, Bro. Panas-panas iki lho. Wis, enggak apa-apa. Aku tak ngedoli Cak Bambang dhisik ya. Silakan, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Kupis rasa kakek ra ndek untu. Iki suunnya, Lur. Suunnya. Lengkap iki, Lur. Mihun. Suunnya. Aku ae sing akeh. Aku ya iya, Mang. Oh, ya sik to, sik durung saku dhewe. Ya kok iki mau jeruke. Tak iris iki pas, Bang. Sik tak irisne. Iki bawang seledri. Iki koyae. Iki nambah. Iki tambah mie. Tambah gorenge. Kaya mie ayam. Coba sik tak mie wae. Iki kuwi lur ya Allah. Ambune. Mantep banget. Soto ala sambel sithik wae sambel. Mas Gidam. Sambel sithik wae. Heeh. Disarat. Disarat. Jeruk es mari ta jeruk. Turung sik. Gocekkan. Sik Dek tak penakkan Dek. Kalau iki tulisane ambune seweger. Oke, yes. Lihat. Terus ndek kecut. Kakek kecut ta. Kerupuke. Kerupuke iki mang gak dipepesik Bandung. Iya, langsung goreng pokoke. Nek ngonten ngene iki tancap gas iki wis. Sik kene Dek, tak iku Dek. Ayo Mas Bam juga dewe-dewe. Iki. Elis. Mas aku adik nek. Ya wis aku seneng kecut lho, soto iku lur. Nek gak kecut iku gak enak. Iya, aku iya enak. Aku iki nek kudu kecut, nek gak kecut iku gak enak. Tak mantep ya Bandung. Wong aku nek nang gone anu wis pokoke aku sing seneng paling alhamdulillah ya Lur. Koyake Lur. Koyane iki koyo geragal. Nah, sekarang apa lo? Iki mang kan anjane apa ya? Kerupuk iki kan gak dipepesik sih, Bu. Dadine ono sing gak ngembang ngono iki. Oh iya bener. Dadine ya wis. Asline kan tapi ini kan duduk kerupuk sing ngene, Mas. Kerupuk urang sing kan gak ono. Mantenan iku. Heeh, kerupuk urang sing dienggo rawon-rawon iku lho. Iki lho Lur, kuane Lur. Piye Kang Bambang kok diam? Ini soto Lamongan tenan kok. Udah aja banyak-banyak iku nek gak enak. Sambel Lur. Mantap. Apa sayang? Apa ini? Itu jeruk sayang. Ayamnya. Apa? Ininya. Wow. Mbak. Ayamnya tak rajang lebih sama. Oh wis nyukup wis. Mari. Ki Lur koyo ngene Lur plecengane Lur. Bismillah. Oh, coba. Kita tes rasanya seperti apa ya? Tak tes dhisik. Aku dorong-dorong wis ngelek itu, Bang. Bismillah. Sik ngenteni anak cilik iki. Njuk sik iki. Iya, apa sayang? Lagi enak. Kok mana? Hati-hati ya. Enak, Lur. Aduh. Mantap. Mantap, Lur. Iku. Jatuh, Jo. Karek ngenteni Bandung iki lho. Cek, aku iki sik ngenteni bocah cilik-cilik iki lho. Ake rempah-rempah lho, gladine sepiring. Ini segone mek samet. Iki kaki seneng gobise mek mine.
Tak kira nek mak kate nggih seketel bek, Bang. Nek kok nggih sak idik. Sak panganan. Nah, wah kepiye kowe iki? Bismillahirrahmanirrahim. Sak ketel bek sampe menit banget. Nanti habis mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, jan sajak iki penak bemah awak legrek mangane iki, Bang. Temenan. Aku tak request iki saya. Sing mangan soto jare iki. Wis mantap. Sukaanmu ya, Dik ya. Nambah dek dulu nek keren habis ya. Iya, Banung. Itu lamongan ndi? Hah? Lamongan ndi? Karang geneng. Semelaran. Bro. Semelaran. Pas pokoknya pas mantap. Wis koyo sing didol-didol ya. Heeh. Wis wangun dodol soto nang ngarepan kono ae. Ayo. Ini iki lur. Enak lur, awan-awan. Mangan soto kecut-kecut seger, masalah. Heeh. Piye, Fel, kok gak ono suarane, Fel? Kok enak, Pol? Hah? Enak, Pol. Ini iki cocok digawe koyo aku sing lagi rondok kongslet, lagi pilek, lagi gak enak. Kongslet sak uteke. Monggo lur. Ulala. Satu nak. Oh aku mang dorong joko bihun ya, suun ya. Tambah sedap meneh nang suun ya. Iya ya Panung. Enak palur. Tenang toh, enak. Sampai kemeriak. Ya yes, untuk videonya cukup segini ya lor, cek gak kedawan-dawan, cek no menikmati yo mangane yo. Pokoknya terima kasih buat kalian semua yang sudah menonton videonya sampai selesai. Semoga sehat selalu dan dilimpahkan rezeki. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa kunjungi Ija dan Bandung Gomez. Oke, terima kasih. Dadah, wassalamualaikum. Bye.